Sing fitnah kene Mas Sugeng sampean gak cukup. Atau mriki. Ini Mbak Puji nanti persiapan karena apa? Oh pilek. Wis pokoknya wae ngaji ki ngelu, pilek, keturun, kademen. Nanti nyari hale. Niki aku tak teko genten bulan Safar. Pumpung tak lagokno. Bulan Safar iki ruwe sampean apa, Pak? Saniki tiang Safar iki pun asal mantun apa derek? Pun. Oh nggih sih kula dek wingi nganu kebebeng napa niku terop kali teng Plumpung. Pun nenek wong digawe. Nggih. Wis mulai ider. Oh nggih Pak. Sesek kula tak teko, Mbah, bulan Safar iki menawa jenengan apa, Mbah? Bulan Safar. Maris Muharram, Suro, Safar. Jere wong sing bulan kecepet. Nggih to, Suro, Safar mulut digawe maneh. Besar gede-gedenan mulut ya digawe maneh. Wong sampean golek dina nek kalau mesti lak dikeki dina besar sampai mulut. Apa Mbak? Bulan Safar. Oh, diaran Rebu Wekasan, nggih to Rebu Wekasan. Nggih. Mbah ya ngertos Mbah. Bulan Safar, paham betul Mbah? Dereng. Bu Rom. Bulan Safar. Sembar betul. Maksudnya iki cek gak nganu lho, kebanyakan kan doktrinane wong-wong ki elek bulan Safar iku yo. Masih kok akhirnya niku ana cerita sampean ngoten lho sing asli ku piye ngoten lho Mas kula. Apa kula Safar. Lendene Jombang niku nek wong laire Safar niku kudu enek capare dhelik ngono Pak. Dibancaki kudu enek capare dhelik. Nek Jombang. Pokoke metune dhisik bulan Safar berarti ku bancane kudu enek capare dhelik. Wis wae nang grupe par. Napa Bu? Bersama ayo Mbak Din. Bulan Safar. Oh payah-payah bulan. Berarti bulan yang sing kesel gitu. Bulan sial. Bulan sial. Ayo baik-baik ke. Pak Keman apa Pak Keman? Bulan sae. Bulan sae. Nggih. Pak Jan. Marane elek lah menyusoni. Nah, nggih. Bulan ditanten kan ya apik. Nggih, sedaya sae sing ngaran kan wong-wong. Nek niat elek nyapa ditokne karo pengen. Lah nggih. Lah pi elek kan tergantung menungso sing ngarani. Pak Jan apa Pak Jan? Danten sae nih kula. Danten sae nggih. Pak Afandi? Pak yang ada yang lebih istimewa. Napa Pak? Mboten ngertos. Oh betul ngertos. Bukan sampean kangen delok YouTube lah ya roh atene. Mas Eko. Buatan Pak Arifin. Pak Arifin cek delok YouTube ya. Cek sinau. Mantu sak minggu. Napa Pak? Bali derek tangkep ya. Nggih. Pagi kliwon legi paingpon itu yang menggunakan wong Indonesia. Malaysia ini mboten enten. Nggih, lah soalnya ngeten Pak, masalah niki awake dhewe ndek tanah Jawa. Lah ceritane Mbah Sesu Bakir niku riyen babat tanah Jawa niku gawe hitungan. Ngoten lho. Nek liyane Jawa mboten nganggo hitungan mboten napa-napa. Gawe ngriko. Dadi mrika iku nanti teng mrika lho. Nggih mboten enten hitungan. Apa tadi apa? Dina minggu ya minggu apa? Nggih mboten enten nasi Kanjeng Nabi mboten masalah niku awake dhewe ndek tanah Jawa. Makane sampai nikah iki sembarang diitung. Lah soalnya apa? Awake dhewe gak oleh nglalekno leluhure dhewe. Dhisik iki jere Mbah Jumat Kubro iku Sesu Bakir iku sembarang kalir apa jaman babat kabeh iki gawe dina gawe hitungan. Makane wong sing ndek tanah Jawa kudu gawe hitungan. Cek awake dhewe soalnya cek aja lali ngilang nang leluhure dhewe.
ngoten lho Pak. Ten riko ini pokok dina Minggu. Nggih, semerep masih kali di Kalimantan barang yo gak enek dina ngene-ngene iki mboten enten. Lah sing dadi perkara awake dhewe iki di tanah Jawa, ngoten lho intine iki ngoten tok. Mane kok sajen-sajen iku ya kudu di tanah Jawa. Wong bahasa Jumatul Kubro iki nek babat alas niku ndamel sajen. Tapi wong nek sajen iki si rek pikiran encen yo piye wong cenderung paham. Nah, sire kabeh akhire ka ibadah. Nek cek ngarani berarti merasa ibadah ini bener dhewe. Nah, intine ngono. Itu kon timang aku. Pak, sama kan delok HP. Bulan Safar. Oh, bulan sial. Iya deh HP bulan sial aja. Ayo. Kosong sunyi. Geng ayo Pak Ripak ini. Mari suruh. Yang semerep Pak Zainuddin, Pak Cito, Mas Sugeng. Oh, kula pengen semerep Pak. Mbak. Dan semerep sedaya. Intine bulan Safar niku sik tak lakoni sik nggih. Ben sampeyan. Bulan Safar kini tiba. Kayak iku lho. Habibi anta ya Muhammad. Dan iku lho lagu iku. Bulan Safar kini tiba. Mari sambut penuh doa. Perbanyak amal dan ibadah. Mohon ampun atas segala salah. Perbanyak amal dan ibadah. Mohon ampun atas segala salah. Bulan Safar kini tiba. Mari sambut penuh doa. Perbanyak amal dan ibadah. Mohon ampun atas segala salah. Perbanyak amal dan ibadah. Mohon ampun atas segala salah. Bulan Safar telah tiba, membawa pesan yang mulia. Bulan Safar telah tiba, membawa pesan yang mulia. Mari berani hati dan jiwa, dekatkan diri kepadanya. Sama tingali ini kalau Pak, engko tak kirimi nggih. Mari benahi hati dan jiwa, dekatkan diri kepadanya. Mungkin maksudnya tak lakonan niki mungkin akhirnya tak bongkar sunggal-sunggal ngoten maksudnya. Sama cek paham bulan Safar ngono lho. Bulan Safar kini tiba. Mari sambut penuh doa. Berbanyak amal dan ibadah. Mohon ampun atas segala salah. Berbanyak amal dan ibadah. Mohon ampun atas segala salah. Niki mungkin membahasnya kuwata. Yen tak buka sunggal-sunggal yen saiki tak bahas bulan Safar. Saat datang bulan Safar, mari hati kita bersabar. Saat datang bulan Safar, mari hati kita bersabar. Sabar saat sedang bahagia.
semoga sabar saat terluka. Bulan Safar kini tiba, mari sambut penuh doa. Perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Perbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Pun sak menten mawon. Kula tak bahas bulan Safar. Bulan Safar niki intine ngeten kok. Sing marai awake dhewe iki kulino ngrungokno wong doktrinane wong-wong. Jirene nggih ta? Jirene iki bulan sial. Jadi Pak Arifin mang bulan sial. Akhire wong gak wani mantu. Wedi ndek kono anek bala. Lah soale jere Mbah Tin wau napa? Ndek kono memang enten niku lho Pak enten Rebo Wekasan niku lho. 1 tahun sekali kan enten Rebo Wekasan. Niku kathah bala. Makane mari suro Safar, suro niki tekone bala, Safar tekone bala iki dike suro tekone bala terus Safar iki digawe makane salat atau Mbah? Rebo Wekasan iki digawe nolak bala. Iki biasane Rebo Wekasan kan terakhir. Nah, terus Safar niki nek wong nek pengen dipercaya nggih. Safar niki justru niki awake dhewe dikongkon berlomba-lomba ngresiki ati. Soale teng mriku awake dhewe ngene lho Pak. Teng Safar niku Kanjeng Nabi niki memperingati awake dhewe iki apa to Pak? Ngeten iki. Jenenge memperingati nggih. Kanjeng Nabi niki kali Siti Khadijah dinten niku menikah. Ngoten lho. Berarti awake dhewe napa? Menghormati. Lah nikah niki napa Pak? Kebersamaan. Berarti mulai membangun rumah tangga. Lah rumah tangga sing awake dhewe mawon dadi bobrok itu Pak. Bobrok. Napa? Kok kasar men ya Bu? Betul. Rame, maksudnya rame bojo. Enten bulan Safar niki Kanjeng Nabi kali Siti Khadijah niki masyaallah sami-sami iso ngendhalekno, sami-sami makan jani Ummul Mukminin. Ummul Mukminin iki apa to? Ibuke wong mukmin kabeh. Wong mukmin iki wong sing iman. Wong sing iman iki wong sing wis dipercaya. Wong nek sing percaya iki percaya mbek Gusti Allah iki mosok nek wis percaya mbek Gusti Allah iki kok enek was-was. Ya ora mungkin. Ati gak nyaman yo gak. Merasa gak nyaman yo gak penak mbek wong yo gak. Lah iki jenenge wong iman. Nek wong wis percaya iki gak ragu-ragu blas nglakoni apa. Pokoke intine krana Gusti Allah, gak krana sapa-sapa. Mas Eko sampean budal nggih. Teng pundi Mbak Lis? Teng Surabaya lah. Teng ngene sinten pamit teng ngene Pak Arifin. Lah kula dereng nanti sampeyan pinu griyane. Wis Mas Eko pokoke ning kono iku wis tak kaya Sherlock. Garo padahal garo gitu. Lah nek yo yakin mek Gusti Allah Mbak Lis iki engko aku yakin kene sak tot wae. Kok garo ya teko wong wis ngono to. Mbak Lis lha kula niku dereng nate mriko mboten ngidul ki mboten saged mantuk niki nggih. Niki jenenge wis was-was. Berarti sampean wis gak percaya jenenge dereng iman. Nek wong percaya niki jenengan yakin apa mboten Pak? Wong percaya niki lho. Yakin toh? Tapi anak Pak sen nggih buka kuncine yakin. Berarti dereng. Yakinnya durung ngetokno ya kuncine. Nah, berarti kan yakin menurut jenengan. Lah yakin sing menurut Gusti Allah niki enten kunci buat buka.
Nah niku lho. Makanya kan kadang awake dhewe piye to jare Pak Rizky aku wis yakin aku tuh. Lah kenyataane basan ditekakno masalah bingung. Wis yakin Gusti kula pokoke iku nganu Mas. Kaya wis yakin jebuse ora cocok iku ambek anu. Jenek piye-piye nek. Iki jenenge dereng yakin. Iki yakin menurut jenengan. Dan nek yakin menurut Gusti Allah niki dereng kula buka. Pun ngoten mawon. Yakin nunggal barangkali niki enek kunci gawe buka. Selama ini kok kula dereng anu ya Bu, kula dereng saged bedakaken antara niku jin napa Gusti kula niki sing bener piye to Bu, aku bingung. Lah makane tak kei cara iku malah nek kanca. Lah kanca iku mah kok enek wong liya. Nek wajahe gak sampean berarti iku mang jin. Wis ngono ae. Gak usah ngel-angel. Nah kula nek saged anu mboten keblinger pripun. Nah sampean makanya setiap hari dikei cerita Gusti Allah iki sampean pahami dhisik. Pangkling napa mboten. Lah sampean nek wis gak pangkling berarti engko kunci mulai dibuka ngono lho Pak. Lah nek bukakno kunci sampean durung siap ya Gustine durung ngongkon kok tak bukakno. Ya tanggung jawab kula gede. Lah Gustine gak mulai aja dibukakno sik. Arek iki durung siap mbok bukakno iki kok arek malah bingungi iki kok. Lho, lah kok Bu, kula jenengan bukaaken kula cek saged. Mboten pangling kali Gusti kula. Saged mawon, tapi tergantung Gusti jenengan angsal napa mboten kok kulone Pak, mboten kula. Gusti jenengan iki nek gak ngijini, ya ora mungkin sampean dibuka. Nek wis bukaan angsal napa kula buka? Ya wis gak arek wis siap kok. Ada wis siap. Kula baru buka kunci. Ngoten lho. Mboten kulone, kula niki terserah Gusti sampean. Lah terus piye Mbak Lisla? Makanya iki belajar ngeten iki kula bendina ngandani jenengan ngeten iki lak kabar baik to jenengan. Kayak kabar baik bendina. Kabar baik iki sampean lakoni. Lah sampean gak gelem lakoni tapi pengen iso nunggal piye, Pak? Mboten kulone. Oh, Mbak Lisla pilih kasih. Sing kok gak dibuka iki. Kok aku wae padahal sing lakoni iki sampean. Lah aku iso nglakoni pembuka mboten tergantung Gusti jenengan angsal napa mboten dibukakno. Lah kula mbukakno sampean Gusti sampean mboten angsal kok. Terus piye? Arek iki durung siap. Nek mbok buka iki kok. Wong arek juga gampang emosi kok mbok buka.